Jakarta sing penting tetep merdeka dongdeng ya. Ya Mbak Umi ya. Suwe iki gol-goli ya Mas. Hah? Kagol. Ayo. Ini tungdeng tok biasanya tungdeng biasanya pindho lho Mas. Biasanya piro? Pindho. Oh iya iku pisan wis do klempo-lempo. Oh, tak enom-enom kok gur pisan. Nom ki rak wajahe. Neng liyane apa? Staminane. Ya selamat malam Mbak Umi. Semalam Mbak Tati. Lama tak jumpa tambah cantik. Aduh, terima kasih. Oh, sudah kenal toh? Hah? Sudah kenal. Belum. Oh, baru pertama ini ketemu. Baru ping piro to? Baru ping piro ya? Mbah, Ping lumayan, Mbak. ping lumayan. Oh ya wis kenal berarti. Sudah kenal. Sudah kenil sekali. Sudah Saking kenalnya kenil. Orang yang kenal ya. Mbak pilih nih masyarakat mriki dereng kenal monggo Mbak jenengan mang ndongake napa mang perkenalan dulu kagem masyarakat Dayakan. Ya. Oh, nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu. Sugeng dalu. Nderek tepang nami kula Umi Hafifah. Ya. Saking Ponorogo. Oh, jauh Bu ini Pak dari Ponorogo. Nggih, saking Ponorogo, Jawa Timur. Masih sekolah? Sudah lulus, Mbak. Alhamdulillah. Sudah lulus Dari isi. Oh, sudah lulus. Iya, sudah lulus. Mau sekolah lagi S2? Insya Allah. Di mana? Di mana ya? Belum tahu. Belum tahu, Mbak. Mercu Buana. Nopo niku, Mas? Universitas. Wih, cerah ada. Ada itu cerah aku. Oh. Jurusannya psikologi. Kayak siapa? Siapa? Oh, berarti belum punya bojo ya? Belum. Jangan dulu, jangan. Bojo belum punya, pacar belum punya. Alhamdulillah ya Allah. Siapa yang mau mendaftar silahkan. Mbak menawa masyarakat kini Dayakan ono sing lajang, ono sing ngurung pacar. Pasti ada. Silahkan mendekati Mbak Umi. Ini sinden cantik, sinden pinter dari Ponorogo. Apa iso ya? Sopo sih? Newi ya Ya foto Mas Vika ini apa? Ora. Kowe aja karo Mas. Iya, Mbak. Kowe kegedean. Kegedean ya? Kowe kok pendeng. Pendeng iki piye? Pendeng apa? Mencetet apa? Apa tuh Mas bahasane ngono aku pendeng. Pendeng iki Pendeng kepiye? iki cilik dibleki gede dadi pendeng. Nek kene napa, Pak? Gepeng. Gepeng. Heeh. Mencetet. Mencedel. Cedel lah bahasane warna-warna lho. Melekenyek. Apa melekenyek? Melekenyek ini ora jemek. Kok sukanya yang jemek-jemek? Orang lah aku takon melekenyek ini bukannya hal-hal yang jemek yang berair gitu ya. Heeh, nek barudan ngono kae lemahe didak makbluk. Lawi jemek. Ya ya ya. Ya Mbak Umi. Oke. Aja saru-saru to kangelan nyaponi. Mas, lagune apa? Napa? Sesi deman. Biro loko apa-apa. Biro loko. Minangkani pamundutan iki maaf lho, Mas. Sesi deman. Sesi deman saking Mbok Tira. Sesi deman kakak. Lah ya masuk gembira loko. Mbok Tira mau 50 ya? 50 po 100. Oh yo kelingan-kelingan. 100 lho, berarti ini kok jatahmu 100, Nduk, Cahayu. Walah. Sik 100 kayak Umi liyane pek dhewe. Liyane kok nggo sinden-sinden iki pira jiro lupat monem. Tuh, itu. Jiro lu. Monem tuh. Tuh sapa kowe mae wedok? Ora apa-apa dadi wedok bengi. Oh wis ngesake 350 barang kok. Jemi. Ngagem bawa nggih Mbak Umi. Ya. Ayo Nduk, Cahayu. Teman-teman suarane nek ra nganggo bawa. Saka Ponorogo, mula dimaklumi nek ra dilarang Pak Panitia wong niki saking Ponorogo. Larang iki gek piro, Mas? Ya. Mbak Umi saka paguyuban Manggala Muda. Apa kuwi? Apa niku? Reok Ponorogo. Oh warok. Klono Sewandana ya. Kudu pranesa ya. Kudu pranesa.
Kudu pranesa nek grupe kanca-kanca kudu ngangkang. Piye terus kudu ngangkang iki maksudnya piye? Kudune ngangkang. Piye kudu ngangkang? Iya. Aku terlalu banyak klarifikasi nanti. Suwe terpancing, jadi aslinya dia sudah mulai muncul ya. Aslinya apa? Aslinya tuh juga lunyu. Ya karena aworan dirimu. Oh iya toh. Kalau enggak ya enggak sopan. Ah itu yang aslinya yang ngono kuwi kok le. Wah, asline. Biyen ki Mbak, kula pas nderek Mas Gilang, awal-awal nderek Mas Gilang niku Mas Gilang jaim terus meneng ngono lho Mbak. Saiki kok iso asbun kok ngene ya? Saiki nganu ta? Dadi Haus. Sampeyan haus to Mas? Ah iya. Ah iya. Heh, nek harus itu mimi. Silakan mimi. Nah. Enggak mau ah. Kenapa? Katanya Nanti aku harus. takut di penjara kalau mimik. Loh, mimi apa? Mimi Lah wong itu. mimike dilindungi badan hukum ya. Maksudnya? HBH. Maksud kowe iki arep mimi ndi to? Kok masuk mimi kuwi lho? Lah apa to? Mimi iki lho arepmu. Wah, lali aku lagi itu mimik. Tiwas golek tekan kono-kono. Jebul kene ana botol. Oh, dalange pancen jenes saya. Susah ngombe iki. Nah, kuwi Mas Jos. Bapak lu ya ora teko-teko tak ombe. Nanti nyamuk dan kecoak kurang ajar. Rasa jeruk kok ya selubuk. Kuwi mah enak Mas. Kuwi langsung. Ya Mbak Umi. Rasa gagas dalangnya ketanya dalangnya suwe-suwe rasa. Nutrisari saiki mereknya ganti hit. Aku lemes. Ora apa-apa kok lemes. Ya. Iya, wong sida kok wis lemes ya. Nah ya sik sedelo kok. Lah iya. Aki nembang jilid kok wis lemes. Apa meneh nek kowe nandangi marang pun kakak. Terus anggepe nandangi sing kepiye to, Mas? Kepiye jelasne sih? Lah ya iki jenenge nandangi nek nandangi penyune dalang ki nembang nganti rampung. Oh. Ya dirampungke Mbak Umi. Lah iya kok. Apa yang disadap kok? Sing disadap ki lokasi. Normalisasi. Budaya Bojoku sok tekon lho, kowe nang ndi Mas kok ning ngelor kerakal? Aku survei tanah kas desa. Alah. Survei kok. Di. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, Dekwal wis teko Dekwal. Wes. Pak Wal teko Pak Wal yo. Ya manajerku ra sida dikebiri iki engko. Ya Dekwal wis teko Dekwal. Teke loren ndase ireng. Wong wis tuwa ora iso ngalor. Ora iso ngaret. Berapa? Pacarku anteng. Apa? Pacarku anteng, pancene gendeng. Oh, dikeplai. Ya. Selamat datang artis, kita sudah datang ya. Kliwon pergi ke pasar. Sarimin pergi. Dari mana Mbak Waluyo? Dari hutan. Arep metu ngendi? Metu kene ya kenal lho. Wala tak kira arep nganggo trail munggah panggung kowe. Ngawur. Alhamdulillah wis. Wis lega aku, Mbah. Bayarmu dicowok lho, Mbak. Gua aku kena ngoceh terus ya. Ketoke ngantuk Basko Jakarta. Matur nuwun nggih, Mbah. Jenengan nyelamet nggih kula. Kae. Oh ya. Kae. Ya.
Wajan saka ketuan iki kaya almarhum Ki Sugino Siswa Carita. Sesone nganggo jas. Jubah. Saunine cangkeme wis ora ngerti. Darange lha iku nyopire nyalip wong nyunggi pakan. Lha iki nyopir dhewe apa? Lah iya nek wong loro ya rebutan. Maksudnya jenengan sing nyopir. Maksudnya jenengan sing nyopir ngono lho. Ora sopir. Alhamdulillah, Mbah. Aduh. Saged sowan wonten mriki. Jane nggon aku ki wah abot-abote aku rene lho, Mas. Lah niki jenengan pokoke wis demi warga masyarakat ndayaan. Ya lha iku ewuh ki ya ora ngurumi kanca-kanca wong ya. Ya ora sah. Lah ngopo? Lah sing tak ewuh iki kakangku lho. Tenane. Tenan kakangku sak umure kakangku coba umure sumur to. Lah kene kok Ning urung di bojo gek kepengin wah aku ki rabekno aku ki kepengin duwe turunan. Walah rasa turunan kan tanjakan wae aku ngono gak. turunan iki maksudnya duwe anak lho. Lah iya gek terus lah ya wong iki nun sewu mbocane ora pati weruh. Weh, Gak aku yang ngomong Kang rasa rabi, rasa ora anti wong wedok kok ndak malah diapusi aku ngono. Oh, terus Nah ya kepaksa tak rabekke. karo wong. Oh ya ayu menik-menik kaya ndi ya? Ndi? Wis pokoke ayu kaya ngene iki kabeh. Iki lho menik-menik karo Umi ayo sapa? Hah? Karo Umi iki. Ya ora cedak ya angel madake. Terus Nah, karo Mbak Tatin. Mbak Tatin adoh ketok. oh, aduh. Apa? Ada piye? Ada wong kulon progo kok. Dadi terus tak dijake to, terus jenenge iki Janggil kakangku iki. Hah? Jenengan Terus apa? Janggil. Janggel. jenengan kok Ku jangan. jeneng ngomong Jeneng Janggil jagung nek ora ning Janggil ya mawut-mawut ngedowo kok. Awak jeneng sing liyane ya apa kok janggel? Men. Terus wis tak ijabke Gel Janggil Pak Naik mun. Nggih Pak karo merem kowe. Bojomu ayu. Nggih, ngerti kula. Ngerti saka ngendi? Lah niki ambune. Lah gandeng malam pertama kuatir to nek kakakku diapusi. Oh, terus Lah kamare tak cedhake aku ya turu mandine kono. Malam pertama lho suarane iki. Suwek kok. apa kuwi? Suwek kok. apa ku? Lah ya terus kakangku muni, aduh lho pipimu halus men suwek kok. Lah kok sing wedok muni Iya. niku bokong Mas. Kok bokong karo pipi kok ora iso bedake? Lah aku gandeng kru, lah tenan to Kang aku ngono. Kurang munggah aku ya ngono. Munggah sing Terus Wow, bokong diandani pipi diamuk sing akeh kapusan tenan kurang munggah Kang aku ngono. Nah, terus ketemu ora pipine? Arep tak tontoni kok ndak dosa ora sida aku. Ngono ya matur nuwun Mbak Jange. Nggih, Ngapunten nggih. kula Sing sing matur matur nuwun. selamat derek Pangayu Bagyo warga Ya. yang pundi iki. Dayaan. Dayaan pinaringan Bagas Waras kali sing sampe kala guyub rukun jumbo ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya rayu kang kaestu basuki kasti kecandak sing duyak kakak. Nganti entek suarane. Kene iki isik ning kene bentar. Nggih. Iki mau tekan ngono apa? Tekan sejeman menika Mbak Sejeman. Umi sing dipun bawani. Bawa. Umi jenengmu. Nggih, Mbak. Iya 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 Nduk Cayu. Wah, jan Halo. putuku. Alah, tumak-tumak, Tumak-tumak. mesti doen tumuk. Bola nek putu ki wis ilang saraf sawane ra apa-apa ya Nduk ya jenenge Nggih. putu kok belum mana. Alah kowe iki yo ganggeng bae ditemuk. Lah piye? Kaya gelem ditemuk. Lah ya mbahne lho. Mbahne kok, Mbak. Mbah. Iki Mbah. Omahmu ngendi Nduk omahmu? Lah ketikane jenengan kula putune jenengan kok Lah wong jenengan kowe boten lunga ora pamit simbah gek suwe banget ora. Kowe omahmu ngendi saiki? Kula Ponorogo. Ora tak goleki Klaten ora eneng terane kok. Ya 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 ya. Ya putu ketemu gede kuwi kaya nggur karo putune kok. Wis lali. gek bawa. Iki wis nyambut gawe aku. Monggo. Iya. urung. Separo. Ono caping gunung bareng. Waduh. Sampai gunung ngenteni jenengan kok. Kata kita. Watan titah. Kaya tumenggung saprangan ya. Ayo. Wah, lah ini bagus pikir loh sing ngendang. Halo. Jelas. Suwe ra kepenuk, kepenuk. Kok sedeng ya kuwi klambine biasanya ora sedeng. Oh, sudah diet. Diet kayak Turun berapa kilo? Mosok
Lah apa ya bobotmu kok 85? Astagfirullah. Maune sampe swidak. Kae diriwangi ora mangan sego 21 dina. Ora mangan kanca. Lah, Lah kae tenan. Ora diriwangi ora mangan sego 21 dina. tenane. Lah apa doyan 21 dina sego wis ayo kok lemu aneh dipangan. Tak kira-kira. Tak kira-kira ora mangan sego sak wene 21 dina ora sego 21 dina. 21 dina ya jaman. Busuk. Ngelak sebelum. Tak ngisi radiator sik. Radiator bocor. Ya mesinnya dua tak kok. Kang saking Wah, cengkoknya. Luar biasa ya Mas cengkoke. Delok tenan. Seko dhuwur oke, seko ngisor oke, seko tengah ya des. Jan. Cara lagu niki luke apik. Iya. Luke apik. Lo ya, Mas. Nah iya. Lo. suara kurang pramana ning wasesa Iki kaya tikungan. Cengkok apa iki? Cengkok manggleng. Cengkok sirkuit. Sirkuit. Aku tak gini. Ya yuk. jenengan saged to mboten Mas? Ora iso, Mbak. Nek cara ngono aku kaya mobil tak koplinge. Piye? Lah ya digas ora maju-maju kok ngomong. Ayo, gayane ngerti kopling kaya iso nyopir. Aku ya apa sing ora iso gur nyarutang sing angel ngeyel kowe iki. Dosa lho ora nyarutan ki. Ah sing ngomong sapa aku? Aku ngono kok. Ora tak rungokke. Angung rum marang bendara Wah. Kenes. tiasu lestio pijer ngincangake alis terus sesi demam Ya. luwe becik maneh timbang pisahan Nah iki lho aku sing ora pati seneng. Apa, Mbak? Tapi aku apik kok ngene paidu. Kok dipaido piye to? Karo iki kok Lah piye senggane ya Cek? Niku senggangan, Mbak. men ora nyinggung perasaane Wiyaga Rama itu iki. Ngono. Ayo ra iso nek sing iso ming jenengan nek berkibar ngono ki. Piye ta? Piye ta? Oh, piye?
Aku ora ono sing iso niru ta. Jenengan iso ora padalan. Ora iso. Jajak. Heeh. Empet. Ora iso. Nganu lho. Kelek. Nganu lambene di ngono lho. Ora iso ya. Aja dilebokke, ditokke. Angel. Nek ora ono apa-apane iki angel. Wah, masuk. Angel ora usah nirokke aku ya kok ngene kuwi entuk ceri ya padake. Wah, Kok iso? meng sak emblem. Ngono kuwi. Lha aku ki meng bawa caping gunung ning Jakarta ning ngono ki entuk 15 juta. Wedan, saweran. Elok lho, Mbah. Gadekke sertifikat ki lho. Tak kira merga apa? Oh ning pegadaian dhek ngono kuwi. Oh, 15 juta. Liwat kincaking alismu Mbah kali jenengan iki. Ambuh gumun aku di pawakan guru. Guru apa ning Guru anak apa? Ya guru wilangan. Urip ana Mabur Mas iki.
Alhamdulillah. Mbak Umi. Mbak Umi matur nuwun ya.